Sehat Mas Haru. Alhamdulillah pangestunipun Mas Arif jenengan sehat. Sehat-sehat Mas mawon Mas Haru. Berkahipun panjenengan. Nggih. Poso-poso pripun kabare niki? Posone lancar napa mboten? Nggih, alhamdulillah nek puasa niku wong setahun sepindah nggih sing jenenge puasa Ramadan mesti nglampahi. Jangane bapak niku nek puasa Ramadan ampun ditilar setunggal niku kaping kali pas sasi nganu napa? Ruah nganu niku. Sasi ruah barang niku kan penging ninggal. Sasi ruah sasi nganu napa? Di antara 3 bulan lah, di antara puasa Ramadan terus sasi ruah yo napa? Rejab ruah niku ampun keninggal. Oh. Sakniki kegiatannya napa Mas Haru? Sementara niki poso-poso napa niki? Alhamdulillah dari kemarin saya mendapatkan larasan niku sing nyer napa? Sing sami rusak niku gamelan kathah daerah Kalikajar, Kaliwiro, terus daerah Temanggung niku sekathah ingkang pesen bende jambunan, Mas. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah remen kula. Waduh. Okay. Karena nek soal anu lho Mas, nek kula sekedhik niku kula mengenang Mbah U nggih Mas. Mbah U niku bapake panjenengan niku pancen karo bendeke titis. Nggih. Lah jenengan nah, kula pengen tangkat Mas Haru. Jenengan niku belajar untuk apa ya? Nang usaha gamelan sebagai penerus almarhum Mbah U ya. Niku pripun Mas Her? Ket kapan ya kan belajar gawe gamelan, nglaras dan yang lain niku ket kapan Mas Her? Nek awite kula belajar niku awit alit Mas. Dados bapak niku zaman riyen niku tesih napa nggih? Tesih nyambut damel teng bengkel lah. Niku asline niku ceritane niku bapak niku nek damel gamelan niku nggih samben. Dados pertamane niku mboten niat nek ajeng nek gak usaha damel gamelan niku mboten niat. Lantarane niku sing Pak tekuni niku teng bengkel, dilalah niku riwayate niku bapak niku buruh dadi tukang las lah. Lah dadi niku teng tempel tengen Pak Syahri. Lah kebar niku dilalah bapak boten betah nderek wong ngeten carane pengen mandiri, pengen usaha selain niku. Lah pedas dengan Pak Syahri terusan niku diken ngelasi bodi mobil tenggen Pak Kijo teng Kalikajar teng Pringapus. Oh, setelah niku damel bodi pun rampung, bapak niku angsal pesenan damel kincir kangge nopo sumber daya listrik teng daerah Klowoh zaman semonten. Dadi Pak niku mboten nukuni teng bengkel teng mesin nggih saged. Teng nopo? Teng ternak ayam, ternak wedhus nggih saged, napa melih sapi niku bapak saged. Lah bapak niku dilalah ngeten lantaran niku riyen niku sebelum tenggen Pak Syahri niku dilalah cok enten turahan Dream bekas niku di napa nggih dimanfaataken dilalah nggih damel kenong. Lah kenong niku dilalah zaman semonten niku nggih bapak pun derek rombongan Langensari zaman semonten. Oh, nggih. Niku sekitar tahun pinten Mas Har? Jari-jarine ngeten. Sekitar 80-an lah. 87 85. Nggih, 87 85. Lah setelah niku bapak saged damel pertama niku dameli kenong penitir nek carane bapak niku penitine tong-tong ini kok riyen. Lah nek damel tengahan ke carane prige. Dilalah niku sergine almarhum Mbah kula, bapake Pak niku almarhum Mbah Yusman niku tukang ukir. Bapake Pak niku dameli lemari, dameli kusen. Niku ke saged damel ngukir niku dilalah enten tiyang Singasari Mbah Marjasi asmane ingkang sakniki sing nerasaken niku Mbah Prayit. Niku riyen
Marjasi kali baik kula niku baik kula cok disengeni nyambut damel teng mriko. Oh, nggih. Iku antarane lanjut bapak niku dilalah cok tumut. Ngerti aling laras, aling nopo yo niku mudeng. Lah setelah niku bapak kagungan putra ingkang nomor kali kakang niku Eko nomor 3 tekan 4 tekan kula lahiran 90. Kula niku diajari setiap wangsul sekolah mboten angsal dolan. Mesti kan gatekaken damel gamelan niku tak nei ilmu mumpung iki enom, latihan rekoso lah mumpung iki enom. Aja kaya aja wedi rekoso nek iki enom kuwi sing penting ndang kudu trengginas, kudu ibarate tetembungane ngeten Mas Arif. Wong pengen mukti kudu wani mati. Nah niku sing buat niku. Tetembungane niku. Almarhum bapak ya Mas. Niku kek mbiyen nganti spriki. Ilmune niku ketika bapak tesih sugeng niku kok men nek wong pengen urip, pengen mukti ya kudu wani mati. Siji kudu wani tirakat. Loro ndang seserayanan bebrayan tangga teparu sing akur, sing guyub, sing rukun niku. Yuk, telu sing paling angel ditiru niku. Niku nganggo ilmu bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut ing asmane Gusti Allah kang Maha Welas Maha Asih. Niku cukup wong urip duwene welas karo asih. Nek wis duwe welas asih insyaallah kabeh-kabeh digampangake. Niku kunci tenan. Niku kanca-kanca ya. Kunci kowe. Kunci kowe. Wis masuk kowe Mas. Oh. Lah setelah niku bapak dilalah rombongan Langen Suko niku jaman semponon dereng kagungan gamelan. Bapak carane ngawiti damel kendang ibem damel kiambek. Nek topeng niko bapak nggih diajari kalih almarhum Mbah anu sinten niki sing jambung sinten Mbah Zainam. Zainam ngantos luar biasa. Ngantos diajari damel barongan, diajari damel topeng. Tapi bapak niku kurang telaten ngeten lho. Oh. Ngen sagete saged ning bapak niku kirang telaten tur nek bapak niku wong mbah-mbah niku wong Jawa. Dadi damel napa mawon kedah diprihatini. Niku. Nggih, niku tengen. Yen niku. Niku wonten sejarah Mas sing jenenge damel alat-alat teng Langen Suko niku bapak nggih wonten sejarah. Nek boten salah niku emblek niku tengen pas ngandang tengen kula jaman riyen niku sekitar nek boten 12 tahun pinten tahun sekitar kok men dangu tengen kula. Nggih. Niku ngantos kula niku nek amben dintene niku dolanan gamelan niku ngantos marem. Lah lebar niku bapak saged nglaras-nglarasi dilalah niku kula kan sak kandung sing lanang niku kula kalih Kang Mase. Lah dilalah Kang Mase kula niku nek napa nek hal kalih seni mboten seneng. Oh. Lah tekake kula. Lah kula mencen niat tak nerusake ngemben-ngembene bapak nggih mejang kula. Diki nek bisa aja nganti musnah ya sing jenenge tak ning ilmu kaya ngene manfaate diki ngemben tayang menikmati hasile. Nggih niki lagi tak rasakaken Mas. Nggih. Wejangane bapak niku kabeh alhamdulillah enten nyatane contoh wejangan sing kasunyatan. Ngemben maju-majune zaman kesenian khususnya lengger jambunan niku bakali rembaka. Niku Pernah ngucap ngoten. Terutama nang gudhekane wilayah Kecamatan Kertek. Kuwi nek nang desane ana keseniane, pemudane kurang maju, kurang rukun. Ngendikane kados niku. Saking majune bisa ngemben-ngembene sing jenenge rombongan sak desa ana loro ana telu, tapi sekarang nyata
Nyata niku Mas Her, Masya Allah niku nggih. Sari mawon sakniki pinten? Nggih. Tukulan langan sari. Campur sari sakniki kalih. Rata-rata lah setiap desa ke tetep ana loro ana telu nggih pancen. Niku pernah ngejang kados niku. Juk maju-majune zaman perkembangane bocah nom-noman niku ya saking pintere jah sakniki lah Mas. Dilalah nggih ngilmu niku ditular-tularake lewat YouTube, lewat nopo juk tiang niku saged lah. Contoh sakniki pengrajin niku teng Wonosobo kan kathah sanget sakniki. Kathah nggih. Estu mulane kula mboten maido zamane bapak nggih biyen pesenan mriko-mriki. Ning sakniki kan gentosan. Carane mencen pun zamane lah. Kula nggih menyadari nek bapak biyen aling damel enten ciri khase. Nggih. Niku nek jasa niki kan mboten napa nggih, kurang teliti, kurang napa dadi nek gawean napa nek nglaras napa terkadang kurang halus, kurang napa dadi kurang dimataken. Lah kula nek di wulang bapak niku nek nglaras aja nganti ana tatu sing menjoto, bisik pige carane ndang sing rajin, ndang sing halus men supayane ora katon aling ting petutu ngeten. Terus niku supayane nggone seni niki enten. Senine niku enten. Lah nek dong agi nggarap hal-hal sing kados niku, bapak mawon mesti anggo jenjem-jenjem dinten-dinten sing kinten-kinten ibaratnya nggih ngeten iki nggih nek bapak ngitung dinten kan ngeten. Sri rejeki sandang pangan loro pati niku wonten artine sedaya Mas. Nek di ungkapaken teng mriki mboten rampung. Berarti Bapak ketika membuat pesanan gamelan itu tetap nganggo hitungan lah ya, hitungan satu kaping kalih niku nggih nggih srana barang. Terkadang contoh nggih niku kula mboten muni jare niku wong kula seksine ki Mbak. Bapak niku nek anggar ndamel gamelan niku mesti ngadep kopi pahit niku kopi pahit terus napa nggih kembang abang putih niku mboten tau ninggal. Oh, mawar abang putih. Nggih. Niku jan mribawani sanget Mas. Nek jaman biyen niku bapak niku pernah niku ndek lek nganu lah hitungane ngen rombongan iki ampun langan suka nggih. Niku pernah enten tiyang nglangkai gamelan mawon langsung kesurupan Mas. Niku luar biasa nggih. Nek kula ngandel Mas Her. Soalnya nek dongengan karo bapak zaman semonten niku hal-hal prihatin. Kula seneng asline. Sayang kesempatan ngobrol kan mboten panjang. Kali bapak niku dongenge hal-hal prihatin, hal-hal piye carane ngresiki awak ya kan. Piye carane napa lah ya. Ana hitungane nek iso dhek nglakoni poso iki, nek iso nang sarean. Bapak nganu. Kelingan kula. Aja sakniki niku ninggal Jawane lah Mas, yang nguri-nguri Jawane nggih sae tapi ninggal tata carane wong Jawa niku sopan santune unggah-ungguhe mboten dienggo cah sakniki. Tuntunane ki sok kadang kehilangan tuntunane niku Mas Her. Lah wong Jawa kan nganu Mas Her nek nyun sewune apa menang seni ya. Nah seni kan ora ming tabuhane ora ming jogetane kan ada tuntunan sing di belakangnya to Mas Her. Lah saiki kan jarang sing ngerti Mas Her. Nggih. Lah nek kados bapak niku gak damel napa mawon disambati. Wong gede cilike kayu mawon ditebang niku saderenge tebang nggih ngobong menyan. Niku kula pernah gajari niki. Ya sithik-sithik Pak kula diajari ngajine carane ngaji niku. Terus ngobong menyan, tetembungan kalih leluhur men supaya nih putra wayah anggenipun dodolanan keparingan keselamatan dipun sempurnaaken anggenipun guyub rukun sami boten cerah sami boten bengkreh ngeten supayane sami rembuk napa saling nganulah silaturahmi niku boten nganti pudar boten enten salah paham karo rombongan nek jaman biyen catur gampang-gampang banget Mas tiang niku ini besok pada puasa ke ngarepna suro yo ki karo pada prihatin niku diawali kados niku paling boten ngantos sedasa dinten nek bapak nek
niku napa nek suro niku cok ngantos 40 ji dinten. Boleh. Niku jam estu. Ngandel kula pitados nek bapak pancen. Wong kula mawon sakderenge bapak meninggal niku dampili martel sing nggen bapak niku kali nyerahaken niku kula ken puasa riyin. Nggih. Ndamel niku. Sing nggih Niku alat tampil sinten-sinten mboten angsal Mas. Niku estu niku. Tampil sinten mboten angsal. Dene kena anggo martel ki kena ngemben nek wis wayahe. Niku. niku diserahake sebelum anu Sebelum bapak. Nggih. Niku bapak sebelum sedo mawon pun ngenai nganulah firasat kalih kula sing dingendikaaken niku hal-hal kematian mawon sing ceritakaken kalih kula kalih ustadingen kula niku entene kematian. Nggih, niku sik gerah malah sik mboten enten bapak ninggal niku. Ninggal katresnane niku luar biasa lah. Nggih. Kula ya nggih nganu kok. Ngan tesih tersentuh lah. Maksudnya bapak niku pancen tiyang luar biasa sing prihatine tirakate luar biasa. Nek nganu Mas Haru niki mungkin nggih mewakili kanca-kanca. Kan ngene Mas Haru nek biasane rata-rata ki nek gamelan kan wong Jawa ki biasa niki ya ana diruwate, disuceni lah ya bro nyuceni ben ra gampang karaten apa ben ra reget kan ngono. Tapi nek secara batine ngono. Perlu ra sih Mas nek gamelan kuwi disuceni ya. Nek bagi kula perlu Mas niku. Kula nggih gagungan bendhe sing pertama kalinya bapak gad. Napa ndamel niku kula gadah. Nggih. Kagungan. Niku nggih piranti napa nggih nek carane nganu niku pepunden. Nggih. Nggih piranti. Nggih. Niku ke bendhe nek kula mboten nek kula napa ngapusi tanglet Mas Rinto. Bapake Mas Rinto pernah memakai niku nonton hal mistis sing luar biasa niku. Niku aneh tapi nyata niku. Wong niku bendhe ngantos di napa nggih dinyang mriki harga sekian. Bapak niku pernah niku bendhe niku enten tiyang ngantos numbas bendhe niku 9 juta sampai 10 juta. Satu set niku. Nggih lebare almarhum niku. Niku lebare bapak kados kilangan anak, kilangan bojo kados. Niku lho ibarate wong mboten be semangat lah kados wong bingung. Kayak niku mboten niku kados wong bingung. Nek wujude bendene sih kados nika Mas, tapi nggih pripun nggih nek nggon suara. Nggih, niku sing cok merehi nglangeni niku. Napa nganu Mas Har, napa siang anu ya duwe ilmu saka Mbah Jaina apa Mbah Bagio sing riwayate bendhe niku pernah didasto kalih Mbah Jaina, bapak nggih derek. Nggih di napa siram jamas teng pundi ngeten termasuk teng Kali Tempuk Sejambu nika. Oh, nggih. Mulane nek kula sasi sura mesti mundhet toya ten mriko. Niku sumbere ten mriko. Nggih. Carane sakniki bendhe niku ya nggo patokan suarane Mas. Patokan suara. Niku nek nggih napa nggih nek kula sing ngremati mencen nek wong nutuk niku mesti akeh wong seneng. Dugi sakniki niku bendhe niku carane nek sakniki nek medal niku nek ibaratnya nek kula pengen dolanan niku mawon kula kedahken damel kopi, kembang kantil, rokoke jeruk, kalih kinang sak susure kembang abang putih niku tok. Nek disampel ngeten angsal mboten Mas. Iku pernah enten sing ngampil nanging nek begitu rampung kedah langsung ngangsulaken. Carane ya perlu dirumat bareng ya Mas ya. Nggih. Anu. Wong niku ke gede cilikin apa nggih nek Pak sing ngendikan niku pernah Pak niku disanjangi kali Mbah almarhum Mbah Jainam niku. Wis suatu saat nek bendhe kiye muni kowe berarti rombongane ngon sampean gak laris. Niku nek anggar gak dienggo mesti muni ki ambek niku. Nggih. Jan es tuh Mas. Dugi sakniki mawon nggih
teng omah cok muni iki apa. Jadi niki informasi nggih kagem kanca-kanca sing nonton, Mbah Jainam niku salah satu pembuat topeng ciri khas Jambunan. Beliau asli Krakal niku, tapi topeng-topeng seluruh di Langansari Jambusari beliaulah yang membuat. Makanya topeng-topeng beliau ini kan mirip sama penjogetnya, kan kemarin saya menyatakan itu. Nah, ini Mbah Jainam. Ini luar biasa, dan bapaknya Pak Heru, Mas Heru niki Mbah U lah. Kalau undangnya Mbah U niku ternyata sering berkomunikasi lan cepat lah kalau Mbah Jainam. Yes, cocok niku. Nah, riyen kan nek ngadi suka sing caket kali Mbah Jainam niku nggih Pak kula almarhum, terus almarhum Mbah Sumitra. Niku tokoh pendiri Langen Suko niku. Bapak Mas Yun niku lho, Mas. Nggih. Niku. Mas ya nek nek sing tiyang ngadi suka, sing riyen sing sepuh, sing riyen nderek Langansari sing tesih enten sinten, Mas Har? Niku Mbah Mispan. Mbah Mispan tok saniki. Nek riwayate nggih niku Mbah Mispan kalian Pak O niku nggen Bapak Mas Taufik niku. Oh, oh. Mbah Mispan biyen jogetnya apa ya? Ndak Gones? Sekali Gontosuli. Gones ya? Gones niku unggahane Gontosuli. Kapan-kapan ndak sowan ya. Nggih. Yo anu monggo kanca-kanca sing meh badhe tanglet niki tesih permulaan niki pembukaan kalau Mas Har. Kalau Mas Har iki dongeng soal bapak niku ora rampung-rampung. Marakno kangen nih Mas Har. Bapake kula kathah Mas. Masalahnya bapak nggih, kula diajari bapak nggih mboten teng gamelan tok, damel sound system, terus napa nggih ternak-ternak niku diajari kula. Oh, berarti jenengan selain meneruskan usahane bapak damel gamelan, jenengan juga nganu sound system. Nggih. Lah niku cerita Mas Har. Menarik. Awal mulane kan bapak nderek Pak Bajuri niku lho, Jambu. Nggih. Pak Bajuri Jambu. Nggih. Niku kan riyen bapak nggih dadi tukang sonirika nderek Pak Bajuri zaman biyen lah niku. Lah berkembang ilmune niku diterapaken damel gajal niku alhamdulillah lho. Bapak niku njuk saged merintis. Walah kula ngantos pernah Mas sesasi niku mboten pedhot pernah kula niku kula tesih SD kelas 6 lulus SD barang kula pun nyambut damel ngeson niku pun dugi miyeng-miyeng. Wah, zamane ngabean tinggi teng Semarang barang niku rombongan Langgang Sari. Ngabean niku pernah tinggi teng Semarang niku. Nggih kula nderek pake niku. Diajari nyeting kendang kayak ngene ngeten niku. Lah kemajuan zaman sesuai kula saya berkembang ki ambek bapak pun napa pun mboten ajeng ikut campur. Monggo lah dhewe nek wis teyeng berkembangna dhewek, usaha dhewek. Intine wong dhewe uripe nang seni, intine karo sedulur aja pelit, aja iman-iman. Niku nek wong rondo utawa bocah gembel juk wong cah yatim nek nganggo sone diiringno regane Mas tulungi niku. Njur nek pengajian karo disedekahno. Wah, luar biasa pancen Bapak jenengan Mas. Tapi memang benar zaman semono Mas. Kalau kalian sone kon jenengan pancen edan istimewa yakin. Carane nek biyen zaman kene gin aktif ya nang LS ya pokoknya sone kan nek ora kon jenengan, kon Mas Anam kan ngono. Ini kan nek nggih niki kan merga alur zaman nggih Mas. Nggih. Ya wis tau jaya. Nggih sih orang roda berputar lah Mas. Roda berputar gentosan kula nggih menyadari. Makane nggih kula ora njuk urip nang seni niku ora njuk nganglu kudu payu kudu kaya ngene-ngene niku mboten. Pancen takdir niku kan kalih prihatin. Niku. Ya mengalir lah nggih, rezeki pun dibagi Mas. Ini kula nggih tak sambi dodol bakso, nyambi nyayur tak lampahi. Wah, jenengan yo nganu gamelan, yo nganu son, yo dodol bakso. Yo nyayur malah luar biasa jenengan pancen.
putrane Mbah U temenan nek jenengan pancen ja. Nek saking nggen hasil masak-masak niku perdagangan kula diajari saking mak kula. Oh, masak. Nggih. Niku diajari saking ibune kula. Nek bapak kula alhamdulillah Mas Arif kali tiang sepah niku tiang sepah kaya tak anggap kaya kakak adik ngeten lho. Dadi napa nggih setiap hari niku selalu bertemu nek mboten ketemu niku sajake pripun ngeten lho. Carane geduga ya Mas. Geduga. Lah nek kados puasa kados niki biasane kula pun tengen bapak. Nek bapak tesih niku sek rokok-rokokan sek ngopi bareng kalih bapak niku. Mesti sing di napa omongake niku hal nek tengen seni nggih besok pengen gawe apa. Nek penasaran nek bapak niku wonge penasaran pengen nggarap apa wae penasaran. Ibaratnya ngeten angen-angen besok luru pring yo gawe angklung langsung niku jang niku langsung kados angklung kados pring niku kados niku pringe lebare ketok riyen lebare ditarang teng ngisor genen ngeten iki jaman riyen niku kados nggih kok men angger sehat niku bapak niku moh nganggur kok men ya kaya jenengan kuwe Mas Er. Nggih sing penting nggih. Sing penting dadi rezeki. Nggih, pancen dadi rezeki sing penting pancen. Mas Er nek carane nglaras niku pripun sih Mas Er? Nggih nek carane nglaras niku nggih ibarate nek kirang cilik nggih mutuke munggah, kurang gede didonake ngeten lho. Ibarate ngeten Mas. Nggih. Nah ibaratnya niki nggih. Nah niki terus niki digedhekake larase kurang dep niku nutuke nggak teng daerah riki. Nah nek kurang tinggi niki dinaikkan. Luas niki dinaikkan. Niku nglaras bende kalih gong napa bonang napa sanese sami mawon napa pripun? Danten nek di antara saron nggih kados niku tunggale. Saron, bonang, sami mawon. Niku enten pitakon Mas, maskot badhe tanglet laras bende niku napa mawon? Mesti napa mawon napa Mas? Lah niki lah duka niku. Ya nek laras bende ya intine niku lah. Kejelian tangan, nutuki ya ora kena sembarang niku. Maksudnya ora kena sembarang niku kudu retingenge wesi niku iki kayane wis pas. Niku atine kudu tenang, mboten kena kemerungsung. Kula nggih nek ditunggoni nggih saged, tapi nggon angen-angene menjiwai tenggen barang niku kados kurang enten rasa pripun ngeten. Ora srek ngono pa ya Mas ya, nang kene kok ora nes saya. Nggih. Nek ditunggoni kan yo wis Mas mene wae. Nah niku dadi angen-angene dhewek karo wong kuwi siji. Intine nek kados kula nek dipasrahi tang saya hati-hati, tang saya aling teliti lurune nada, lurune laras niku. Ning nek nganti ditunggoni wis Mas. Wong loro werna loro Mas. Niku. Cek digugus sing endi ngono ya Mas. Sing endi. Tapi nek nggon jenenge nek ana wong laras yo ditunggoni nggih paling-paling tak tinggal ngopi kali ngerokok niku. Karena memang benar Mas, nang seni kan nggo rasa ya Mas ya. Nggih. Akhir-akhirnya njuk nyepelekaken lho kaya ngono tok ngeten. Nek kan ora arti napa kuncine ngilmune niku. Nggih. Seakan sih gampang. Tapi nggih ngene gampang niku kebanyakan wong sing teyeng-teyengan niku nggih. Niku besine niku dadi mulur. Lah nek mulur niku mulur ditutuk niku dadi napa nggih gampang kleru. Lah nek bapak niku kuncine mboten kleru nggih kula pun dine ngerti carane mantengake, carane ngendokake niku dine ngerti. Carane ngene Mas ya. Carane ilmune pun diparingake jenengan ya pun karo nerapake lan nguasai ngoten nggih. Nggih. Kabeh
waune niku saking ngrasa Mas. Kula nggih kan nglampahi kados niki ya saderenge bapak niku ya wis ngerti aja nganggo dina iki tibane iki. Diki wetone kaya ngene nek gawean aja nganti jam semene, nek jam semene leren niku. Kula pernah Mas, kula pernah niku napa jenenge nganti melanggar peraturane bapak. Istrine kula niku kesurupan. Ngantos gelas niku Mas, gelas isine toya niku dikelthaki ngeten niki. Nggih mboten sadar niku. Ora kena nggih dolanan nek nek wis nek ngagem carane wong Jawa, tapi nek wis ora nganggo ya aja dienggo. Ya nggih. Tapi ya niku anake kan anu Mas, makane kula ya sok gumun wong-wong ki do nguri-uri budaya Jawa tontonane, tapi tuntunane kan aku rata-rata lho jarang sing ngerti Mas. Makane prihatine kan ngono kuwi. Nggih. Wong bapak niku kan nek carane napa ngruwat niku barang mboten sembarang bapak. Ibarate kon luru alat niku ibarate kudu komplit sajene. Ibarate nek gedang niku kudu gedang Ambon men saben-saben uripe kelakon niku enten artine sedaya. Kopi ngokop rezeki, teh ngenteh-enteh. Niku sego megono niku digawe bucu men supayane penjangkane dhuwur aja anggul kubis nganggone kacang panjang men umure dawa dikeki kekil niku nek ngruwat gamelan bapak biasane kados niku teh ngenteh kopi ngokop rezeki njuk napa enten lung cacahe 7 men oleh pitulunge Gusti kalih tebu ireng men manteping kalbu niku nek amben napa sing tiap tiang tumbas gamelan saking mriki niku mesti setiap nembe tumbas niku mesti kene bapak ken diruwat langsung niku kalih ngenai pengertian niku enten isen-isene mesti niku bapak ngene ampun nglanggar niki nek pendak Selasa Kliwon apa Jumat Kliwon damelaken niki mawon niku jenengan ya nganu Mas ngagem carane bapak niku juga nggih alhamdulillah nggih nek wektu sakniki tak dingge karena kula ngrasakake wong kula mawon sakjroning ning bapak menging kula oh wonten kula mengingi kula niku ngeten dheke aja ngobong menyang nang omah nek ngobong menyang nang jaba niku anake niku duka mergane napa niku mungkin enten maksud napa ngeten Mbak Mas Her kelinge napa ngobong menyang nang omah niku dadi niku enten cerita ngeten Mas pas kula niku bapak sek gerah kan dinten Selasa Kliwon lah kula niku pun diparingi amalan-amalan nggih niku lah carane para leluhur niku men sami rawuh men itu ngari niku men sami menai berkah kalih kula sak keluarga niku ke malah sing kesurupan anake kula anake kula sing setri niku nganti ngrogo sukma niki medal 3 jam Mas mana Pak niku nusul hitungane bapak ikut nusul ngrogo sukma carane metu anake kula teng rika jari anake kula nggih genah tak takoni teng rika turine ditabuhi kon joget niku kenapa nggih niku kados niku riwayate kados mekaten mulane bapak menging kula aja ngobongnya nang omah nek ngobong nang jaba mulane cukup nek dhek iki nek sampean cukup iki wae sing penting teh karo kopine pahit karo banyu tuk wetan kali kalih niku kembang abang putih mung cukup niku percaya mboten percaya nek sing jenenge wong Jawa niku napa nggih ageman pusakane niku nggih aneh-aneh lah nek dipikir nggih wong nek ora percaya gak muni mohal ya monggo tapi kan dhewe iki lak ya wong Jawa kan ngono Mas Her
Wong Jawa gak ninggal Jawane lah aku. Nek kados Mergo bae hal tak kira itu cuma satu hal Mas. Mereka nggak tahu, bukan mereka nggak tahu, tapi nek sing wis ngerti ya tetep nganggo apa meneh dhewe duwe leluhur wong Jawa kan ngono. Menang dunia kesenian. makane Mas Her, nggih. Ada nganu enggak Mas Her? Napa waktu sing apik carane nek nggo ngruwat gamelan, topeng apa-apa gitu mungkin Mas Her wis tau dinae ngerti almarhum Mbah U. sing dinae ngerti kali bapak niku nek ngruwat dinten sing paling apik teng Suro mulai tanggal setunggal dugi tanggal 7 sampai 10. Ning paling apik niki 1 10 7. Niku Ngruwat niku nggih. nek ngruwate asli duka niku rombongan niku lho niku kedahipun enten mendhet toya teng Jambu teng Tuk riko ngen daerah pundi Melandini kok barang. Carane nyatukake leluhur sing biyen nuwun sewu nggih. Niku ke jaman riyen kan nek emblek niku entene Jambu, Ngati Suko, Krakal niku kan tapi jantinan. Jantinan. Niku kan mendhet toya teng daerah sing Kacamatan Kertek lah. Niku mendhet toya teng tuk-tuke ya Mas. Nggih, teng tuk-tuke niku. Satu kuwe ya nek ora tuk ya apa kali tempuk ngeten ya. Iya. Nggih kali tempuk. Supayane ya napa nggih nek duwe rasa sejati kan nggone pas agi tampil niku mribawani Mas. Kan enten Mas, jaman riyen niku kayak wong gak urung metu tak anteni nganti nonton niku ora itu wonge pocuane Mas. Niku mribawani. Heeh. Nyatane. Contoh si biasane sing gondang keli wong kae gak ora metu. Kula joget kaya ngeten niku kados niku nek penonton zaman biyen. Nggih pancen. Zaman almarhum Mbah Sukir niku kula pernah derek Langansari teng daerah Kemiri riko Binangun. Niku sanjang kali kula. Jenengan nyata yang ngendang mben-mbene iso ngendang Mas. Ning kuwe nyata omong karo slirane aja medhot seduluran. Wong Langansari karo Langan Suko ki asline sak wadah, kelilin barang. Tak wadah. Tak wadah pancen niku nyata. Kudu sing guyub sing rukun, saling silaturahmi aja pedhot. Mulane jambane Mbah Unar niku nek anggar ngenjang gak pentas mesti nek anggar petuk kula teng peken kula pas agi dilalah kan cok tebas pur ngeten petuk Mbah Unar almarhum. Ngesuk riwengi ya sing nom-nom pada mulu mangkat. Lah sakniki ya langkah silaturahmine kaya niku pedhot sedulurane juga Mas. Padahal biyen ki sak wadah. Cuman makanya kadang gini Mas, saiki kan nganu Mas, nek aku ngamati. Ngamati dan melihat. Kadang nek disilaturahmi ini cok malah ora seneng ya Mas. Dadi yo isin nek kaya aku. Dene niku malahan sing kados sing sepuh-sepuh nggih nyejarai kalih sing nom-nomane supayane men mboten ilang lah silaturahmine. Lah nggih. Dadi kan tetep biyen dheweke sak wadah. Dadi kan sore gotokan ya Mas. Nek biyen jan nyata niku nang rombongan ngendi wae jan ngedulur. Arene Mas, ayo bareng-bareng. Kene kan krewangi, ora nambah ngelek-elek kan enggak, tapi saiki apa mungkin sudah pinter kuwe yo. Penonton mawon nek jaman biyen niku kula niki reti nggih secara langsung niku jan reti. Niku sing hajatan niku matur nuwun kali penonton niku bibian kados niku Mas. Matur nuwun Mas pun sami pinarak nonton lengger mriki niku nggih pancen. Heeh. Zaman biyen niku kados niku rasane penonton sing nonton niku rasane ajibat wah nonton nang kana dimanggakake rasane apa mending nganu ya disegani karo wong kono pol senenge ngeten. Nek jaman iki mboten. Disobyo lah ya carane nonton kok nek jaman biyen ki disobyo ora bingung sedulur lah carane nek wong biyen Mas. Tur nek niki nek asline rombongan niku asline enggal kapekam nganu pakeman niku siji Mas Arif. Napa? Kula cok ora seneng niki. Napa? Asline nek gamelan hurung ibaratnya nek bapak ngendika nggih gak pakem, gak tekani leluhur. Kowe nek gamelan wis teko kowe aja gerit ditutuk. Nek wis dijembreng niku wis ditata ora oleh ditutuk nek urung di napa? Carane diasum dahar niku menyanyi niku dobong riyen ampun ditutuk. Lah sakniki urung
lagi ditata wae wis kemlontrengan. Nggih pancen iku. Nggih. Kok dilangkai. Niku. Nah, iki nggo nganu niki nggo wawasan nggo kanca-kanca kuwi juga kuwi Mas. Do lali niku pancen cah saiki. Carane kuwi jan biyen nek wis digelar wis rapi poho, nek urung di carane di apa ya? Nah niku lah saya dibakari menyan apa di selameti dengan kan rawani nutuk, pancen ora entuk nutuk. Saiki kan jarang sing kaya ngono lha kuwi kanca-kanca kuwi karena memang kita kan wong Jawa, jadi menghargai memang percaya gamelan atau nganu ki sing duwe ketunggon. Pancen wujude wesi tapi nek sing nunggoni niku kudu wesi. Nah, iku lho. Pancen nggih lah. Niku jangan kan gamelan keris wae tetep ditunggoni. Kabeh niku gak muni musyrik kalih mboten niku saking niki-niki ambek Mas. Nggih. Bapak sing ngendika. Tur karo niki Mas. Nggih. Yang penting ke ati, musyrik kan sing nang cangkem tok. Atine wong kan nggak tahu kan ngono. Wong mriki kan ngomongake bid'ah nopo musyrik. Kulo sajak jengkel nek ana wong kados niku. Oh iya pancen. Nopo? Mboten wong niku berarti ora arti sejarah. Wong niku ora arti sejarah. Asline ngono. Ora bukan hanya sejarah, kuwi tuntunane sing kleru Mas. Nek nyuwun sewu nek tentang bid'ah, musyrik dan apa kan bahasane nek kula saged mencerna dan iso jawab. Bahasane nyong yang duwe bahasa kitab ku ya mudeng lah nek kula. Tapi kan kadang orang saking cekake dadine angel Mas. Mas sementara maca komen dulu Mas biar santai kalih udut-udut riyin. Mas Hana tumut nang Sukawruh Mas Arif. Monggo-monggo Mas Hana niki saring-saring kali Mas Heru niki babakan gamelan niki Mas. Mas Hana. Kopine Mas Her. Tumut silaturahmi rahayu salam kenal. Monggo Pak Fen. Salam kenal silaturahmi mugi-mugi nambahi napa berkahi sesami. Mungkin nek enten kerencang badhe tanglet monggo mumpung enten Mas Heru napa badhe menyampaikan sesuatu silahkan. Iki dhewek sinau bareng lah nggih. Maksudnya laras siji napa 5? Napa niku Mas? Bendene mau kok nyambung bende mau Mas Her. Oh, nyambung bende. Ya niku nek bagi kula nggih. Nek kula niku orang anggo nute niku nut ati lah. Nek bapak sing ngendikan niku ya tetembungane kudung manci Mbah Dolah niku. Kudung manci. Oh, jaman biyen kan ngono ku ya. Asline nek dimataken niku kan kena kali nggih nek jamane tuntunane Kanjeng Sunan niku enten artine kudung manci Mbah Dolah niku ki enten artine ning kula wektu semoten mboten ngomatake niku enten artine bapak niku saged ngartekaken kados yo la ilo ya ilola niku artine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku kan lambene wong Jawa niku ora kaya wong Arab. Dadi nek muni la ilaha illallah ki niku yo la ilo ya ilola niku nggih carane niku nggih menarik masyarakat wong Jawa enggal mudeng nek nyebut asmane Gusti Allah niku zikire mung la ilaha illallah disamurake la yo la ilo ya ilola niku jaman semono Bapak. Ya asline pun ngenai artine kudung manci Mbah Dolah niku artine napa kula pernah dinai ngerti ning kula klawen. Dalam intine niku nek wong urip kudu di anas nggih tudung niku nggih pangayomane dhewek niku jati diri dhewek niku. Termasuk kados niku lah. Oh, nggih. Tudung urip Mbah Dolah. Mungkin tak lurusane pone kuwi Mas. Oh, Mas Her berarti kan Mas Her. Iki lanjut niku sing bende niku nggih. Berarti larasan bende karo larasan kenong apa saron apa bonang kuwi beda ya Mas Her. Bende khusus dhewek ya Mas Her. Iya. Nggih. Kula mawon sing daerah Temanggung nyuwun larasane meh mirip kados Wonosobo tak slemurake Mas. Lah napa? Niki ciri khas wong Wonosobo iki mboten Temanggung.
tiang Temanggung niku sami pesen mesti kenonge tak bentenaken. Mandan inggil dudukane. Atau mungkin sesuai laras gamelan riko mungkin ya Mas Johan Mas. Mboten mencen atukane kados neten, dilalah niku nyune kados nika. Duka malah enten sing sanjang niku sing kala wingi niku ngantos beto teng pundi niki Solo niku enten sing napa cah kuliah niku tumbas gamelan kalih cah Papua sami mriki ajeng nikulah tanget-tanget mengulas bende asli napa jambunan khususnya Wonosobo niku bisa ngrembaka sampai niku kan gumon tari Sontoloyo kalih tari Kebugiro niku termasuk Pak Agung bareng niku napa mergo Pak Agung paling sok napa tinggi teng riko SLB lah. Niku yo sami pengen tiru. Lah sing marai kula nyesek teng ati niku nggih. Kula niku reti jogetan babadono niku dijogeti kula yo marai ra trima niku. Lah sami niku Mas Her. Napa lagu sakral niku, sakrale. Sakral. Yo nggih, nggo pangeran kok. Lagu pangeran. Lah kula pas enten sing cah Temanggung sing mriki niku tak daomongi Mas nek bisake Temanggung nek agi dong apa babadono ke aja dijogeti lah iki asline lagu sakral Wonosobo ya gede cilik iki wong kae iki pada wae apa ya ngagungake pangeran lah intungane kan ya donga lah nek aku menurutku sih donga itu babadono itu pemenah nek do ngerti cakepane sing komplit wah nek ngerti artine jan kuwi donga temenan kowe. Lah niku pripun ta lah niki tanggepane ibingan babatan lah niki tesih dongengan niku Mas. Mergane ya niku babatan kan bener-bener sakral bukan sebuah tarian tapi bahasanya kidung lah ya Mas Her. Dhewe bahasane kidung donga. Niku ya enten bilahi niku kan asline niku ki nggih tetembungan ngundang para leluhur kon sami rawuh angrawi angenipun putra wae sedolanan supados keparingan keselamatan kawilujengan anggenipun dedolanan diparingi merganing gampang dipun tebiaken saking sambikala kan kados niku. Lah niku malah dijogeti yang kula dhewek termasuk ngono lah kaya niki rasane prige ngeten ilangake tisi ngeten. Ya niku makane kula nyebute ya do sing penting do tontonan tok, sing penting do rame tapi do kelangan tontonan itu baru dari segi lagu loh. Belum dari segi tuntunan sing asli-asline sing kita harusnya buka loh ya Mas. Oh to Mas ya. Kan ngono. Dari segi babatan wae go sembarangan apa meneh tuntunan-tuntunan yang lain kaya nembe sing sampai ke Mas Heru niku carane nyelameti gamelan, carane ngitung dino sing pas, kapan mestine diselameti kan ngono. Ya itu sing tuntunan. Nyong yakin jarang saiki sing do mudeng Mas. Nek ora memang itu dikandani wong tuwa. Nek kula ngandel napa kaya Mbah Uniku kan memang carane nek kula melihat memang dia duniane ki nang slameta, nang tirakat karo niku lah. Dadi kula nek dongengan hal niku kali beliau kan pancen nyata niku. Nek ngaku wong Jawa, ngaku wong seni kan ngoten Mas. Nek saya kan ngakune wong seniman, wong tontonan. Dadi sing diuri-uri tontonane kudu tuntunane kan ngoten. Niku men dadi tuntunan niku kudune peti kepakeman. Nah, lunggah wong Jawa kan ngoten. Dinggo. Niku lunggah wong Jawa dinggo. Lah niku wong Jawa. Nggih, pripun? Lunggah-lungguhe wong Jawa ora dinggo. Ibaratnya budaya wong kono-kono ditiru, sing budayane dhewek tinggalake. Contoh jaman saiki ya akeh wong pinter maca Quran ning nun sewune ngene kon ngaram-ngaramake budaya luar biasa. Nah, pirang-pirang. Tapi ora carane ora ndelok ngiluni awake dhewek wis bener apa niku. Dia pun juga sebenarnya terlahir sebagai orang-orang budaya kan. Sing
sing keblinger karo budaya sing di apa ya sing dilebokke nang uteke dadine mlingso kelalen karo budayane dhewek. Niku nek didurus niku budaya termasuk nganu napa? Budaya wong Jawa niku kudune diururi temenan, Mas. Karena napa? Nek ngendikane bapak niku nek leluhure wong tanah Jawa kuwi ibarate ki ora kena nggih dolanan. Siki contoh nang daerah Jakarta wis akeh sing ninggal slametan mlebune akeh sing jenenge maksiatan ninggal siki akeh wong ngono Mas. Wong gawe omah terkadang jarang cok slametan. Yo apa panen kayak contoh wong panen pari contohnya ya jarang slametan. Wong gak apa ngleboni omah utawa gak ngleboni nggih apa usaha terkadang jarang slametan. Jarang slametan. Wis ninggal wong balane Mas nek menurut mergane kuwe Mas Her tak kira mereka nggak mau belajar nggak mau cari tahu dan akhirnya orang ngerti akhirnya yuk otomatis ditinggal wong karena orang ngerti amalane. Lah emane-emane kan niku. Emane-emane iki nanggon kuwe. Tur nek jasa iki kuwe nek diceritakna jaman biyen-biyene kuwe iki nek gawe omah kuwe ana pitukone ya gede cilike jaman biyen nggih Mas. Lurut pari, jagung, kayak barang kayak kan saiki longko Mas wong sing longko. Saiki ora nggo kaya ngono. Saiki wis nganggone apa jenengane? Galvalum karo wesi-wesi dadi. Wis ora nggo gendeng meneng dadine ketinggal. Wis yang Jawane mulane daerah Jakarta nek banjir kaya ngono ki mergane ya ibaratnya bumine ora tau ruwat, banyune ora tau ruwat kan ngono Mas. Kan mergane orang meruat ya. Ya contoh lah kemungkinan nek wong daerah Kertek ini contoh ya nek sampean roti dewek lah daerah undi pager sampang krono kan ali ngeduki kon kaya ngono kae Mas. Nek wong daerah kono ora klet tayuban, ora slametan. Akeh lah ya Mas nang daerah. Bismillah pancen Mas, kula ngandel. Ora gak ngono iki asli sing jenenge leluhur kuwi ki jane nangis bumine diyangono. Ning kan wong dilalah kuwi leluhure iki ngenai petunjuk timbang kuanane lurukna slamet kon nglameti nduduk lemah ora waton nduduk ditembungi kan kaya ngono. Heeh. Pancen Mas, kula ngandel kuwi. Nek wong bahasane wong Wonosobo wis jarang slametan, jarang ono acara hal-hal kaya ngono ya wis bahaya alam ki malah medeni karena sing nglindungi jagat raya iki kan lak ya sing ora katon bareng to. Sing mangku. Ya iya Mas. Temen kuwi jan asli kuwi. Karena nyong yakin sih nek sing jenenge barang sing ora katon kuwi iki pada wae ngrewang-rewang sing ora sing kaya dhewek ki maksudnya rewang-rewang iki ngono. Contoh ya nek ibarate ke ana musibah kuwi mesti ana sing ya mbroh kesurupan apa ana sing ngene ngerti. Ana siapa pancen? Kuwi nang Jakarta ndungi kae nang Bekasi sing banjir kae. Nek dipikir kae Mas, banyu teko ngendi kae mana iso nganti dhuwur ngono. Pancen. Mas kuwi wong kanang ninggal. Kuwi wani slametan ana. Nek wong daerah ndewek kan alhamdulillah Mas paling-paling ana angin. Si? Ya do bilahi lah. Ya sing dijaluk waras slamet panjang umur kabeh. Ning kan nek alhamdulillah kaya nang daerah dhewek kan nek agak ana kaya ngono mesti ana sing nganu lah gede cilike. Nyong yakin nek sing jenenge wong Jawa nang wilayah Wonosobo, mburuh nang terah desa ngendi mesti ana sing ahli prihatin. Mesti. Karena tetap setiap desa kan ana pundane, ana sing dipundi-pundi sama. Muga-muga ora ditinggal kan ngono sing pundane. Soale
kuwe mencen nek wong Wonosobo ki mencen kayak mbiyen lah sekang mbiyen para iyang-iyang mbiyen ki mencen wong ahli prihatin. Mas Her, nek saiki apa jenengane kembali ke gamelan meneh Mas Her. Gimana Mas Her? Pesenane nggarap apa wae saiki Mas Her gamelane Mas Her? Niki kula nembe ngrampungake wong ketipu Mas tuku gamelan Mas. Nggih napa? Iya. Lah jari perunggu malah kuningan biasa kok Mas. Yuk. Yuk pada digapakno Mas Her. Lah sami glero kabeh mun tak dilaras. Walah, nu nggane tiyang pundi Mas Her? Niki tiang daerah Sepuran. Oh, alah. Tadi. Wong nek Wonosobo kan nek kudune bahane kagel. Nggih. Nah niki. Oh. Niki ki lereni perunggu, jebul kuningan biasa. Ning kuningan niku ki napa nggih? Nganu di krum niku lho Mas. Kayak di krum. Iya. Niku. Mas Pai. Oh. Gue sak set, nggarap. Gue sak set. 2 hari rampung. Wis rampung. Bendene gimana Mas Har? Nek kula seneng pancen suara bendene garapane Mbah U berciri khas. Nek kula kan alhamdulillah ya tesih garap niki. Niki daerah Temanggung Mas sing kathah sing pesen dugi Papua. Papua. Thank you Mas Pai. Sugeng rawuh. Iya ini Mas Pai. Dia ini salah satu pengrajin gamelan di Kertek Mas Pai. Menawi angklung napa larase sami kalih bende Mas. Nggih, hampir mirip. Tapi napa nadane dhuwur. Kil kol. Berarti nganu ya sak dhuwure suara bende lah ya Mas. Nggih. Jadi kayak nek nanggon napa nggih, nek nanggon saron pekinge lah. Oh. Niku Mas Pai, saya Mas salam kenal Mas. Niku Mas Haru, Mas Pai, niku Mas Pai. Mas Pai yang punya Wonosobo Reggae Bersatu. Dan saya ini lagi membangun merintis untuk keroncong di Wonosobo biar ngerembaka meneh niku Mas Pai. Lagi musik-musik keroncong kan jarang, karo Mas Pai duripi musik keroncong. Ayun-ayun. Niku Wonosobo pun ilang niku. Nah, wis nipis lah, makanya kalau seneng Mas Pai kan dia orang reggae tapi dia pengen nguripi keroncong di Wonosobo. Wah. Nah ayun-ayun lah, kita memang belum nemu anu iki Mas. Ayun-ayun karena sumber lagu-lagu Tari Topeng Lengger kan dari ayun-ayun ku ya. Dadi niki moderne ngeten ayun-ayun niki wingi sing tumbas saron teng mriki niku daerah Kalikajar, Karang Kalikajar niku. Oh nggih. Niku rombongan ayun-ayun pun lagi saron niku. Nggih. Nggih. Saking mriki tumbas saron saking mriki. Kula nganti gumon wah jebul nggih Karang Kalikajar. Wah, mar kowe ja. Mun sapa Mas Har tak dolan raneh. Mar kowe. Ya. Nek sing ketuane Pak Prayit. Pak Prayit. Pak Prayit kagungan Sonugi niku tiyang. Nggih. Pak Prayit sapa? Kagungan salon sound system. Oh, ya, Pak Prayit sing duwe sound system. Gamelane nang kono. Mriko niku muni kados. Nggih, teng mriko. Wong kula wingi nggih, napa nggih? Mbak lebar tuh Mas niku yo nyuwun diruwat sandamel nggih, kula mriko. Nggih. Berarti tuh Mas, niku khusus nggih ayun-ayun apa karo lenggeran barang Mas Harsari? Iya. Khusus ayun-ayun. Yo niku setelah niku nom-nomane ajeng bangun lenggeran niku ajeng diuripi melih ngeten. Niku pernah enten tapi vakum. Oh, teng Karang niku tahun puluh tahun ngeten. Nggih. Lu gamelan adanya saron niku dugi riko, cah nom-nome pengen napa nguripi rombongane melih ngeten. Oh. Luar biasa. Nek bende tengen jenengan sak set pira Mas Har? Dan kula nek niki nek harga sahabat nggih. Kula nyati 1.500.
harga sahabat. Nek bakul niku mundhut 1.500 mawon pun enten sing nyade 40.000. Nggih. Ya umumnya rata-rata 2.000 soalnya Mas. Nggih. Putihan kados ngeten. Niki galvani bahane. Oh, nganu untuk bahan gamelannya kan jenengan apa sih Mas Har? Galvani. Oh. Nggih. Plates galvani. Oh, wis pil suarane iki Mas Har sare. Nggih keriyen niki sak oh niku galvani. Nggih. Emang suarane gimana Mas Har? Masuk enggak? Ya, suarane ya nek menurut kula nek nggih Wonosobo paling masuk lah. Wong puton ya Mas. Oh, puton ya. Iya. Benda puton. Puton nanging sing rai ngarep kabeh nek sing ngon sampinge tetep lase dilas karbit. Oh. Ini bende ya? Bende. Kon spill suarane yo. Tabwe lagi entek niki. Ora nata gue. Mirang mboten niku? Mirang. Pun dalu Mas Surabina. Masuk. Nggih. Niku alasannya yang kan ya Mas, caranya nek jenengan kan bisa disampaikan punya standar sendiri dari almarhum Mbah U, Bapak dari sing riyen saking Mbah Jainam niku nggih. Nggih. Dadi nek Bapak niku pernah ngerti ngeten. Dadi ki di antara rombongan 3 Ngadi Suko, Klilin, Langansari. Kuwi bendene nek sekawan niku sing papat ngabean. Kita gawe siji-siji. Mbronang kenongi, mbronang tengahane. Bapak mbiyen niku. Niku Mbah Jainam sing anu. Napa bapak niku dadi anak ciri khas dhewek. Nggih, carane memang dibuat beda-beda ya dari 4 itu. Buat beda, jadi nggih karakter nek muni teng tuan niku jaman semonten teng speaker tuan niku. Oh, kae sing pentas nganu kabehan. Nggih, pancen. Carane ki suara bendene ana khase pancen Mas Her. Dadi nek tong wah, kae amblek disuka kae bendene. Niku tong kae nggon jambu, kae nggon klelin ngono pancen dulu memang ngematke dari suara benda itu bisa beda-beda pancen. Pancen bener niku. Niku Mas nggih. Nek nglaras bende ngasih piro Mas? Nek bende saking mriki paling 150. Nek bende saking mriki, tapi nek bende senes saking mriki paling kali 100. Benten. Nah, mungkin kan tingkat kesulitannya ya Mas ya, tingkat kesulitannya dan standar kan pun benten ya Mas ya. Nek biasane nek sing duka nika nggih niku enten sing sok kandel-kandel niku duga saking pundi. Nggih pancen suarane napa nggih? Encen nganu tapi penengahe niku terkadang kurang mentul lah nek menurut Bapak mbiyen niku. Kurang kurur ngeten iki. Nah dadi Bapak mbiyen mulane ndamel suarane di antara rombongan 4 niku berbeda-beda. Dadi nek tiap pentas niku kena nggih colok suarane bende. Oh, kowe ngaben pentas iki ngeten. Niku pancen Mas, nek riyen macam kados niku Mas. Wong-wong sing di nganu ya nun sewu nggih. Nggih acuan yo setunggal akeh rombongan ngendi akhirnya penasaran tapi nek biyen nggih penasaran wong kena tengeran kok oke rombongan keliling lagi pintas. Ngadi suka. Niku wong-wong niku nganti apal. Tengerane nang bende suara bende kuwe ya Mas nek wong biyen ah. Nggih, teng bende. Bende angklung. Angklung niku teng dhuwur napa membran niku taya ngimbangi bendene. Wong ker ngeten niku kados niku. Biyen niku. Saiki ngangklung kok ketoke gampang Mas, tapi nyong ngrungokno ya nang beberapa nonton do jarang iso mainke angklung Mas saiki Mas. Angklunge bener-bener tok Mas saiki. Yakin kuwi. Mergane napa?
siji nek gak dienggo asline jambunan, asline demung barang mboten angsal kalih. Heeh. Demung. Kok nganu lah. Nggih, nek bonang khusus nggih jaran trok. Biyen niku asline ki brawokan ana bonange, Mas. Pelok mawon mboten enten. Mboten enten pelok. Tetep Ya kan brawokan. perkembangan zaman Mas ya, terus tambah dilengkapi kan. Nggih. Jadi suara biyen kan saron dan alat-alat lain kan belum lengkap seperti ini. Jadi suaranya memang benar-benar cetar, bener-bener genah kan ngono. Nggih. Mulane nek kados kula asline seneng sing klasikan. Ya pada Mas. Generasine dhewek itu klasik. Tapi nek di antara nggon garapan gending kula ya seneng garapan gending. Cuman niku harapan seneng. Apa nggih? Hitungane nggih mancing penonton lah. Ya. Mungkin ngene Mas, nek mungkin ngene. Saurunge joget garap-garapan. Tapi wis mulai joget, wis mulai lakon topenge berat sih. Ya tetep standar wae, santai wae, sing langsam, sing mat-matan kan ngono. Sih bukan. Zamanku biyen lah. Menurut kula ya klasikan niku sing biyen ngeten niku pancen angel ditiru. Angel. Niku Mas anten sing tanglet tolak ukur Mas Pai. Tolak ukur dari suaranya atau ketukan Mas yang beda. Misal dari suaranya apakah berbeda-beda setiap bende Mas? Tolak ukur dari suaranya. Berarti niku ukurane benten-benten. Nek penitir niku ukurane ada yang 30 cm, ada yang 32. Niku nek daerah Temanggung nyune 30 cm. Nek Wonosobo 32. Niku ukuran. Tapi nek nganu Mas Pai, sebenarnya nek benda itu nganu Mas Pai. Soal ketukan itu sama. Nek tolak ukur suara kan gini Mas. Nek di model bendenan itu kan ada standar. Bende sing disenengi kan. Nek biasanya bende disenengi kan ya nek ora jambunan, ya nek ora jambu, ya nek suka, ya kelilin apa di antara rombongan Pat niku biar niku memang beda dulunya. Dadi tolak ukur niku lho Mas Pai. Jadi tolak ukur ini ngeten nek Bapak enten wong sing larasake kan gak njaluk larasake ndi jam sing jamu Mbah. Sing rombongan tadi suka wae kaya kene niku enten. Heeh. Jadi bapaknya emat sampai ke situ ya Mas. Oh, larase jabu semene ngadi suka semene ngono ya. Nek sejabu kan tong-tong ini kok paling istimewa. Tong til tong tong ngeten iki. Lah nek ngadi suka tonge luwih mandan dhuwur. Tong til tong ngeten iki. Kelilin cilik ning tengahane cekak. Cekak. Oh, kelilin cekak tengahe. Nek ngabean tengahane tilit nyandak telu ngungkur zaman ngabean. Jadi pancen itu ciri khas ciri khas masing-masing. Walaupun sekarang kan jarang yang tahu itu ya Mas ya. Caranya standar sejarah seperti itu kan jarang yang tahu. Makanya ngerti nih benda yang penting muni tongtel tonggur tongteng tonggur. Oke, penak wes ngono kuwi. Niku Mas Alif Hidayah lokasi pundi Mas niku ngenjang insyaallah tak dolan mriku ajeng nglaras bende. Alhamdulillah. Matur nuwun, kula ngadi suka Sindupaten. RT 7 RW 2. Ciri kanu napa? Alamate gampil niku kanune tenger-tengere nganu masjid enggal nika terus mentok omah jet ijo. Masjid enggal ngadi suka Mas. Nika enten pertelon juk minggah. Iya. Terus nek kanca-kanca pengen penasaran, pengen mresani riyen ngeten mboten apa-apa Mbak Mas Her dolan niku. Kula niku alhamdulillah Mas Arif nek ambal dintene nek nggen mboten ajeng anu nggih, nek sing jenenge wong tanglet gamelan enten mawon. Mesti telepon duka telepon, duka sing mriki enten. Ngeten, niki tak balesi kula mawon Mas Her ya. Kalbu bisa nglaras pada karo Rukun Sari ora Mas Bendini. Ngeten Mas, tak jawab kula. Rukun Sari nganu Mas, pangreten teng Rukun Sari nek Mas Heru niki kan gamelan sing pun punya standar
standar setelan beli sendiri saking-sakingan bapak sing niku memang langsung diparingi kalih almarhum Mbah Jainam. Mbah Jainam niku kan carane nggih nganune maestrone Langan Sari. Jadi standare niku Langan Sari malah. Sana Rukun Sari. Lah nek ditangkleti Rukun Sari, tangklet Rukun Sari, standare Rukun Sari bendene pundi? Paling ujung-ujunge wis Jambu Sari kan ngeten. Dados benten Mas, benten tangan, benten garapan lah ngeten. Oh si Mas Her bukan? Bener ora Mas Her? Nggih, leres niku. Masalahe sakniki niku nggih sing nggih patokan niku sih. Nggih. Nek terkadang nggih kados kalau wingi nggih semaker niku kon gawe kaya ngene ning sing wong sing mrene niku kados Pak Mono niku nyo gaweake sing manuti atine jenengan men siji karo batire ya tak garap sing siji Pak Mas Arif. Nggih. Tapi hasilnya ya niku mencen benten karo dengan batire. Nggih. Tapi nek kula jujur mawon Rukun Sari sae Mas. Kula garapane Pak Kuat sae, tetep mar. Luar biasa. Kula nek makane kula pernah ulas Pak Kuat niku kan kok iso sih gawe bende apik kaya ngene. Nggih. Nah, kula sampai ngulas kados niku. Nah, tapi catatan yo jenengan kan yo gawe bende, Pak Kuat yo gawe bende. Jadi cuman saya tahu jenengan punya standar bende dengan bapake kula njuk marem Mas ya. Jadi itu standar sing saka pendirine Langan Sari. Kan luar biasa. Ya muga-muga tambah kerboko Mas ya. Kula nggih. Seneng laris manis. Nggih. Dadi kula niku sakderenge dolanan gamelan niku nggih mencen pun Bekasi Pake. Niku aja nyawiji nek wong uripe aja nyawiji ya kalau nyambi opo dodol opo gitu ya mencari kulo standar sik pripun si Mas Heru. Oke iki Mas Heru ki ya tentang perbedaan bende jenengan mboten nyimak ket awal si Mas kok diterangake karo Mas Heru Prabu Bende niku ket awal nganu mawon Mas. Mungkin nonton ulas riyen niki kan tak di-upload tak ulas. Baru ngejang komen teng video ngejang kan tak di-upload. Soalnya pun diterangake sing soal standar suara bende niku ket wau. Oke Mas Haru, jenengan tonton teng YT ulas ngejang nek pun rilis. Karo Mas Prabu Bende wis diterangke soalnya. Berarti gawean bende tiap pengrajin bisa beda-beda laras ki Mas. Nggih to Mas, ya tetep beda-beda lah. Topeng ya beda tangan ya beda hasil. Ora topeng ora bende benten dari pencu benten. Biyen niku jambu dereng enten sing pengrajin kathah kados niku waduh Mas. Kula pernah nganti ngeten kalih Bapak. Walah. Nggih yo muncul enten Pak Supri niku barang. Niku termasuk nganu lho Pak Supri, ampuh niku. Wong masalahe kan terah mboten seni. Nggih. Bisa niku. Tapi sing jelas ngeten niki pemberitahuan nggih kanca-kanca nggih. Dadi bapake Pak Heru niku, Pak Heru atau Pak Prabu Bende niki dia itu pengrajin gamelan sing pun dangu. Jadi sadarenge Pak Kuat Banjarsari dia berkecimpung damel-dameli, bapake Pak Heru sampun damel. Jadi sekitar tahun 80-an ya Mas Heru ya, berarti ya. Boten aneh-aneh sing kados niki geor gitu sih kados neten niki kados Langan Sari. Niki peninggalan almarhum ya tetep tak diuri-uri kados niki. Niku ramane Mbah U. Karyane Bapak. Nek biyen kan namine ramane sinten Mas Her? Pak Suyanto. Pak Suyanto Ngadi Suko niku jauh dulu pengrajin gamelan dari tahun 80-an. Yo gawe gampang anget-angete mulai booming-boomingnya awal-awal Langan Sari lah. Langan Sari niku kan nganune kan 88 niku ya Mas Her. Carane geng-genge muncul jambunan versi jambunan niku kan tahun 88. Nah niku bapake
asline Mas senes nggih leng emblek nek bapak ngendikan niku. Nggih napa jenenge ya? Bengilun napa-napa niku. Kali sing silat niku bapak niku kan angge terbang niku pirang seru. Nduk si baik sanjang niku jaman biyen mboten enten kelas terus napa carane puton kabeh niku puton niku jan estu. Nah, makanya beberapa karena kemarin almarhum Bapak Mas Heru atau Prabu Bende nganu kan segera nih ya Mas pun jarang produksi yuk akhirnya dirandonya saat ini diterusake kali Mas Heru. Jadi mungkin orang-orang jarang yang tahu nih Mas, ternyata Bapak jenengan iki pengrajin kuno kan jarang yang tahu, makanya kok sing dibandingke kali Pak Kuat Banjarsari. Yus pun benten lah, benten tangan saya kerajinan kan benten tangan. Dan standarisasinya juga mesti ini benten. Kulo ben Pak Kuat yo kulo remen garapannya wapi. Dia berkembang lah. Nek gen almarhum Mbah U atau ngen Mas Heru Prabu Bende niki kulo ya seneng, kulo riyen ya sok jagoan riko. Jadi podo-podo saya ini cuman kulo pengen bantu Mas Heru, muga-muga kerajinan gamelane mulai munggah meleh, mulai konco-konco kenal meleh, mulai dikenal meleh. Amin. Ya muga-muga tambah rame terus karena punya standar sarane suara-suara sing dibelingi Bapak niku saged di ngrembokaken kalih rencang-rencang kan ngoten. Harapannya kulo atus niku Mas Heru. Makanya kulo ngajak jenengan ayolah dongengan virtual niku ben kanca-kanca ya do ngertos melih. Oh, ternyata Mas Heru ki iso nganu gamelan. Oh, iso nglaras bende ngoten, Mas. Ya kalau mboten carane nganu lah. Orang mek kon dhewek napa terkadang enten sing wong tuku budegan saking pundi nek mboten salah sih Solo napa pundi niku Wonogiri kados sih. Niku anten sing tupas sing cok larase budegan, cok dereng muni tapi larase mboten laras riki ngeten. Beto mriki kula biasa ning larasi. Nggih mboten napa wong kan buruh kados ngeten nggih mboten napa. Terima mawon. Jan muyane kados ngeten tak. Nek kula Gonel teko Gonel Sugeng Rawuh Gonel. Kapan Gonel kita ulas Gonel? Lawas gak ketemu karo Gonel. Intinya nek kados kula kan nopo ya sing penting barang katon mesti anu lah kenal dimek gampang ngeten. Terus nggih ngoten. Dadi sakniki tetep nganu ya Mas, tetep nampa-nampa ya sound system barang. Ya nganu gamelan ngoten nggih. Masih berjalan nggih. Nggih, alhamdulillah masih berjalan. Nek kula sing penting niku nek kene bapak ampun ninggal niku lah nopo gamelan, ampun kene ninggal gamelan. Nguri-nguri kabudayan tekane ngemben anake ya werehi. Terus sing ajeng belajar iki nggih tak warai. Kenapa? Siap. Jadi kanca-kanca iki nek sing penasaran produk-produke Mas Heru. Ini kan ilmune kan sekon bapak sing wis biyen kuna nang dunia gamelan. Mungkin saged riko dolanan Mas Heru kan Mas Heru. Mboten apa-apa ya Mas. Penasaran pengen weruh kan ngeten, pengen ngertos. Tiang niku Papua niku nganti belajar teng mriki tengen kula. Mas gamelan Pak wong kula kan ngirim mriko Mas. Nah nek umpamane bodol kan ora yang umpamane larase wis malih kan caranya gimana Mas? Tak ajari sekalian teng mriki. Oh, wow. Dan niku malah diparingi tip-tipe carane nglaras. Nggih. Terus ngoten mawon Mas Heru. Nggih, monggo-monggo. Matur nuwun sanget ruwang-ruwang kula. Lah, padha-padha sedulur Mas Heru. Karena kula ngertos ngeten ya, ngertos kualitas garapane ngen almarhum bapak niku luar biasa. Dan kula percaya ilmu-ilmune yang mesti diturunake nang jenengan, nang anake. Lah tugasé kula sebagai sedulur kan rewang-rewang kanca ben kanca-kanca ya do ngerti. Iki lho, aku duwe kanca, dia juga pengrajin gamelan, dia yo iso nganu bende, iso yang lain lah. Itu tugas kula
bantu Mas Her. Ngenalke kalau kanca-kanca. Mugi-mugi ya usahane laris manis, berkah, terus dadi amal saene kagem Bapak almarhum kan ngoten. Kagem napa jenengan nggih sangu gesang, keluarga berkah selalu kan ngoten Mas. Amin amin amin. Saged ndongake lan bantu sing kados niki kula lah Mas. Derek tetungga ugi mugi-mugi jenengan keparingan sehat waras panjang umur. Dicaketan ini dipun tebihaken saking balak lan musibah. Amin. Sami guyub rukun. Terus anggenipun wonten kados niki mugi-mugi tansah ngrembaka, tansah maju, tansah jaya. Amin amin amin. Wis niate rewang-rewang sedulur ngono lah Mas. Wis gak muni manfaat ora manfaat mugi-mugi kanca-kanca sing nyimak ngene iki lah ya saged mendhet hikmahe kan ngoten. Minimal ya pengetahuan ya hal-hal sing positif lah Mas. Niate kan ngoten. Terus sing penting nek enten hubungan tentang gamelan apa pengen apa saged follow Mas Heru Prabu Bende niku namanya Mas Heru niku. Prabu Bende kan mungkin HC ataupun usahane Prabu Bende niku. Nah niku saged follow terus tangkat langsung. Facebooknya juga Prabu Bende Mas Her. Nggih. Sedaya namine niku Prabu Bende. Nah, alamate teng Ngadisuka. Nggih. Kertek. Nah, RT 7 RW 2. RT 7 RW 2. Bisa langsung dicek langsung lokasi ataupun meh tanya-tanya bisa langsung. Ataupun di berandane ana suara-suara bende, larasan bende atau suara gamelan kan mesti ono. Bisa dicek. Mboten mawon Mas Her, matur suwun sampun bersedia meluangkan waktu sharing-sharing tentang ilmu dan cerita-cerita masa lalu Bapak dan usaha panjenengan. Mugi-mugi yo lancar terus lah. Amin amin amin. Matur suwun. Nggih. Assalamualaikum Mas Her. Waalaikumsalam.